Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma alhimna ilman afqahu bi awamiraka wa nawahik warzuqna fahaman na'lamu kaifa nunajik ya arhamar rahimin. Allahumma nakrimna binuril fahmi wa nakhrijna min zulumatil wahmi waftah lana abwaaba rahmatika fa ya arhamar rahimin. Wa bisanadil muttasil ma'alif hadzal kitab syaulillahi laumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumin fid dharaini amin. Al-haditsur rabi'a asyara utawi hadis kang nomor 14. Bener. An Anasin saing sahabat Anas ibnu Malik radhiyallahu taala anhu. Qala ngandika sapa sahabat Anas ibnu Malik, iltaqa tetemu sapa Rasulullah kanjeng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ma Jibril serta malaikat Jibril alaihi salam. Faqala mangka ngandika sapa Kanjeng Nabi faqala mangka ngandika sapa Kanjeng Nabi sapa Rasul, hal alayya anata ikut tetep ingatase hal ala ummati anata ikut tetep ingatase umat isun hisabun utawi perhitungan amal. Qala ngandika sapa malaikat Jibril, alaihim ikut tetep ing atase umat hisabun utawi hisab ghaira Abi Bakrin sakliyane sahabat Abu Bakar. Laisa oranana iku alaihi tetep ing atase sahabat Abu Bakar apa hisabun perhitungan ngamal. Yuqalu dan dawakan lau maring sahabat Abu Bakar, ya Abu Bakar, ya sahabat Abu Bakar, udkhul manjinga sapa sira al jannata ing swarga. Qala mangka matur sapa sahabat Abu Bakar, la boten, la adkhulu ora manjing sapa ingsun al jannata ing swarga hatta yadkhula sehingga manjing ma'i sertane ingsun sapa man wong ahabbani kang demen sapa man ing ingsun fi darid dunya ing dalam alam dunya. Wa ala hadalan ikut tetep ingatase kiki hadis hikayatun utawi cerita bi isnadin muttasilin kelawan sanad kang tetemu ila Anas ibn Malik maring sahabat Anas ibnu Malik radhiyallahu taala anhu. Qala ngandika sapa sahabat Anas, kunna Anas sapa kita niku julusan wong kang lungguh indan Nabi ing dalam sandinge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Id aqbala nalikane madhep alaihi ing atase Nabi sapa rajulun wong lanang min ashabi saking pira-pira sahabate Kanjeng Nabi. Wisakon ya. Wisakon hale merenung. Kala ngandika sapa sahabat Abu Bakar, ya Rasulullah, ya Kanjeng Rasulillah, ini temen sunaing kumarortu, ini temen sunaing suni kumarortu liwat sapa ingsun bikal bati pulanin tetemu kelawan asune pulan al munafiki kang munafik.
Panahastani mangka nggogogi opo kalbun ing ingsun. Panahasa mangka burak sopo ya Rasulullah inni marartu bikal bati fulanin al munafiki panah syatni mangkang gugugi opo kalbah ing ingsun. Panahado mangka gumrigah sopo Kanjeng Nabi alaihi salam. Faqala mangka ngandika sopo Kanjeng Nabi li ashabi maring pira-pira sahabat Kanjeng Nabi, halummu menea sira kabeh bina kelawan kita ila hadil kalbati maring iki asu hatta taqtuluha sehingga mateni sapa ingsun ha ing kalbah. Faqamu mangka pada ngadeg sapa ashab kulluhum iya sakabehna ashab wa hamalalan gawa sapa kullu wahidin saban-saban wong suwiji saifahu ing pedange kul. Falamma atau mangka semangsane teka sapa ashabha ing kalbah wa aradulan pada ngarepaken sapa ashab ayadribu ing nyentam mukul sapa ashab ha ing kalbah bisuyufi kelan pedang. Waqafat mangka mandeg baina yadai Rasulillah ing dalam ngersane Kanjeng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa qalat lan matur apa kalbah bilisanin fasikhin kelawan lisan kang fasik. Tolik ngumbarna sapa sira. Wa qalat lan ngucap sapa apa kalbah bilisanin fasikhin kelawan lisan kang fasik. Tolik ngumbarna sapa sira la taqtulni aja pada mateni sapa sira ing ingsun. Fa inni mangka temen sunah ingsun iku mukminatun kang mukmin billahi ing Allah wa rasulilan utusane Allah. Faqala mangka ngandika sapa sahabat Abu Bakar, ma utawi apa iku laki tetep kadue sira nahasat nyokot apa nahasti konon enake nahasti nyokot sira hadir rajulaini iki ki wong lanang loro. Faqalat mangka matur sapa kalbah ya Rasulullah Kanjeng Rasulillah ini temen sunah iku kalbah ini temen sunah ingsun iku kalbatun asu makmuratun kang den perintah bi anihasya kelawan nyenta nyokot sapa ingsun man ing wong sabba kang misui sapa man Abu Bakrin ing sahabat Abu Bakar wa Umar lan sahabat Umar radhiyallahu taala anhuma. Faqala an-nabiyyu mangka ngandika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya hadani he wong loro ama tasma'ani anatah pada krungu sira loro ma ing barang takulu kang ngucap opal kalbatu asu. Qala mangka matur sapa rajulan ya Rasulullah Kanjeng Rasulillah inna temen-temen kita kunna iya kita ikuta ibaini wong kang taubat karoni ilallah maring Gusti Allah wa rasulilan utusane Allah. Walhamdu utaskane puji kulillahi tetap kadue Gusti Allah. Hadis ini menandakan bahwasanya kecintaan kita kepada khulafaur rasyidin itu harus terbina. Karena menyebarnya agama Islam sampai kita ini gara-gara lisan yang disampaikan oleh para sahabat dengan cara membantu Rasulullah dengan sekuat tenaga.
Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Anas ibnu Malik, suatu ketika sahabat Anas ibnu Malik bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Anas ibnu Malik meriwayatkan hadis dari Rasulullah. Suatu ketika Rasulullah bertemu dengan malaikat Jibril. Kemudian Rasulullah bertanya kepada malaikat Jibril, "Ya Jibril, apakah kelak nanti umatku ini akan dihisab, akan diperhitungkan amalnya?" Dijawab oleh malaikat Jibril, "Benar ya Rasulullah, seluruh umat Rasulullah kelak di akhirat akan dihisab semuanya, kecuali sahabat Abu Bakar." Yang pada akhirnya hadis ini berkaitan dengan suatu cerita juga diriwayatkan oleh sahabat Anas ibnu Malik yang menjelaskan suatu ketika Rasulullah memerintahkan kepada sahabat Abu Bakar untuk masuk ke dalam sorga. Tiba-tiba sahabat Abu Bakar menolak, "Saya tidak akan masuk sorga ya Rasulullah sebelum orang-orang yang mencintaiku masuk bareng-bareng dengan saya." Yang pada akhirnya ada suatu cerita, ada dua orang datang kepada Rasulullah dengan mengabarkan kejadian suatu anjing yang dimiliki oleh orang Yahudi. Suatu ketika orang itu berjalan menuju ke tempat di mana sahabat Abu Bakar berada. Tiba-tiba sampai di tengah jalan itu digugugi oleh anjing dan digigitnya. Kemudian dua orang ini melaporkan kepada sahabat Abu Bakar, sehingga sahabat Abu Bakar menyampaikan, "Kalau begitu mari kita bunuh saja anjingnya." Orang-orang serempak membawa pedang, membawa pentungan untuk mendatangi anjing itu. Tiba-tiba kala waktu itu anjing lari ke hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian berhenti anjing itu, berkata kepada Rasulullah, anjingnya bisa ngomong dengan bahasa yang fasih. "Ya Rasulullah, jangan bunuh saya. Saya ini anjing yang beriman kepada Allah dan Rasulnya." Berkatanya seperti itu. Kemudian Rasulullah bertanya kepada anjing, "Kenapa kamu menggigit dua sahabat ini yang akan datang ke sahabat Abu Bakar?" Kemudian anjing itu mengatakan, "Wahai Rasulullah, saya menggigit dua orang ini, saya diperintah oleh Allah. Karena apa? Orang ini adalah orang yang sering kali mencaci maki, menjelek-jelekan Rasulullah dan sahabat Umar. Maka saya diperintahkan oleh Allah untuk menggigitnya. Kalau saya tidak diperintahkan, maka saya tidak akan menggigit." Akhirnya Rasulullah menyampaikan, "Wahai dua orang lelaki, apakah kamu mendengar ucapan anjing ini? Kenapa menggigit kalian berdua?" "Mendengar ya Rasulullah." "Maka dari itu ya Rasulullah, saya mulai hari ini bertobat, tidak akan lagi menjelek-jelekan sahabat Abu Bakar." Bayangkan mulianya sahabat Abu Bakar di dunia. Al hadisul khamis asar utai hadis kang nomor 15 iku an Sufyan aman saking wong sami akang mirungu sapa man min Anasin sami akang mirungu sapa man min Anas ibni Malik sang sahabat Anas ibnu Malik radhiyallahu taala anhu yaqulu hale ngendika sapa Anas qala ngendika sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna a'malal ahya'i temen setune pira-pira amale wong kang urip iku tu'aradu den laporaken." Jare wong wetan den pentokaken, dikatokaken ala asyairihim ing atase pira-pira gambar
atau ala asyairi mingatai piro-piro keluargane wa ala abaim lan ingatai piro-piro bapane ahya minal amwati saking piro-piro kang mati wa in kana mangkalamun ana apa amal anaiku khairon bagus hamidu mangka pada muji sapa amwat Allah taala ing Gusti Allah taala wastabsyiru lan pada bunga-bunga sapa amwat wa iyara lan lamun ningali sapa amwat ghaira dzalika ing liyane mengkono-mengkono khairan qalu mangka pada ngucap sapa amwat Allahumma ya Allah la tumithum aja mateni tuan ing sapa ahya hatta tahdiyaum sehingga maringi hidayah panjenengan ing ahya hidayatan kelawan hidayah faqala mangka ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salam yu'dha dan laraakan sopal mayitu mayit fi qabrihi ing dalam kuburane mayit kama yu'dha kaya oleh dan laraakan sopa mayit fi hayati ing dalam uripe mayit kila dan ucapakan apa ma idaul mayit ma idaul mayiti ma iku apa idaul mayiti utai nglaraakan mayit kalangan dika sapa Kanjeng Nabi alaihi salam innal mayyita temen sune mayit iku la yudhnibu orang nglakoni dosa sapa mayit zamban ing dosa wala yatanazaulan ora pada persulayaan urusan wala ya khosimu lan ora para padu khosama fa'ala yukhosimu lan ora pada para padu sapa amwat ahadan ing wong swiji wala yu'adzi lan orang laraken sapa amat jaron ing tangga illa innaka angin temen sunai sira iku an nazu' ta angin nyenta perlawanan sapa sira ahadan ing wong suwiji la buddha kang wajib apa ayus timaka nyenta ayus mitaka kono nyenta miswi sapa sira ing ahad wa walidaika lan wong tua loro nira wa yu'dhiyani mangkang laraaken payu'dhiyani mangkang larani sapa walidaik indal isaati nalikane den laleaken wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono payu'dhiyani yufarrihani yufarrohani kono den bunga akan karone indal ihsani ing dalam nalikane dibagusi fi haqqi ma ing dalam hake walidain kama kaya barang jaa kang teka fi hikayatin Sabit al-Bannan ing dalam ceritane sahabat Sabit al-Bannan rahmatullahi alaih annau temen sahabat Sabit iku kana ana sapa Sabit aneku yazuru ziarah sapa sahabat Sabit al-maqabir ing piro-piro kuburan kula lailati jum'atin ing dalam saban-saban bengi Jum'ah wa kana lan ana sapa Sabit anaiku yunaji bisik-bisik sapa Sabit rabbau ing pangerane Sabit ila subhi itu maka maring waktu subuh wa kana lan ana sapa Sabit anaiku fil munajat ing dalem munajate fatana qasam kang ngantuk sapa fana asa kono mangka dadi ngantuk nuas mangka dadi ngantuk sapa Sabit
Waro'alan ngimpi sapa sabit fil manami ing dalem turu ana ahlal kuburi temen sunai ahli kubur kullahum iya sekaben ahli kubur iku kharaju metu sapa ahli kubur min kuburim saking kuburane ahli kubur bi asanat thiyabi kelawan nganggo bagus-bagus klambi wa abyadil wujuhi lan mencorong piro-piro wajah Faja'a mangka teka likulli wahidin maring saban-saban wong suwiji minhum saking ahli kubur faja'a mangka teka likulli wahidin maring saban-saban wong suwiji minhum saking ahli kubur apa maidatun suguhan jare wong wetan rampadan min alwani ta'ami saing pira-pira warnane panganan wa kana lan ana iku bainahum ing dalam antaran ahli kubur sapa syabun wong nom musfarrul wajhi kang pucat raine ma biro sya'ri kang madul-madul rambute makhzunal qalbi kang susah atine khaliqut thiyabi kang bodol klambine kang amoh klambine mangku sirro si kang didingklukaken ndelukaken endase madmu'ul aini kang milih banyu matane walam yaktilan ora tekalau maring syab apa maidatun suguhan wa alul kuburi utai ahli kuburi kurajau pada balik sapa ahli kuburi la kuburi maring kuburane ahli kubur farihina hale pada bunga-bunga kabeh masrurina tur kang seneng-seneng kabeh wa raja'alan balik sapa hadza syabu iki wong nom ayisan hale wong kang putus asa katiban tur kang susah maghmuman tur tegese wong kang susah fasa'alau mangka takon ing syab sapa sabitun sahabat sabit an hali saking tingkae syab wa qala lan ngandika sapa sahabat sabit ya fata he wong nom man utai sapa anta iku anta sira bainaha ulaing dalam antarane mengkono-mengkono ahli kubur wa ali utai ahli kubur iku wajadu pada nemu sapa ahli kubur al maidata ing suguhan wa raja'u lan pada balik sapa ahli kubur masruron hale wong kang bungah walam ya'tilan ora teka sapa sira walam ya'tilan ora teka laka marang sira apa maidatun suguhan wa raja'ta lan balik sapa sira ayisan hale wong kang putus asa minal maidati saing suguhan wa anta utai siraiku maghmumun wong kang susah mahzunun tur prihatin faqala mangka matur sapa syab ya imamal muslimina pimpinane wong Islam ini temen sunai ingsun ku gharibun wong kang ngumbara bainahum ing dalem antaran ahli kubur laisa li ora nanaiku tetep kadue ingsun sapa zakirun wong kang eling bil ihsani kelawan kebagusan wad du'a ilan dongakaken walahum lan iku tetep kadue ahli kubur auladun utai pira-pira anak wa akriba ulan pira-pira kerabat wa syairulan pira-pira batur ruket kulluhum iya sekabehane ahli kubur wa kana telan anali kadue ingsun sapa walidatun wong tua wadon fa azamna mangka ngrencanaaken sapa kita ilal haji maring mangkat haji falamma dakhalna mangka semangsane manjing sapa kita fi hadal misri ing dalem iki kota jaro mangka lumaku alayya ing ate ingsun apa hukmullah hukume Allah taala wadafat nilan mendem sapa walidah ing ingsun
wadapat nilan mendem ingsun sapa walidati wong tua wadon ingsun fi hadzal maqabir ing dalem iki kuburan wa zawwajtu lan ngawinaken sapa walidah nafsaha ing awake walidah min rajulin olih wong lanang wa nasiyatni lan nglalekaken sapa rajul ing ingsun salah wa nasiyatni lan nglalekaken sapa walidati ing ingsun walam yadhkur lan ora eling walam yadhkurni walam tadhkurni muannas lan ora eling sapa walidati ing ingsun bidu'a kelan dongakaken was sadaqati lan sedekah bulet temen lafadiku fi kulli lailati jum'atin ing dalam bengine Jumat yasilu kang tumekah minum saking ahli kubur apal khairatu pira-pira kebagusan wa thawabus sadaqati lan ganjarane sedekah ilahi maring ahli kubur wa kuntu lan ana sapa ingsun iku rajulan wong lanang jai'an kang hajan ya kang lakoni ibadah haji wa kanat lan ana iku li tetep kadhe ingsun sapa walidatun wong tua wadon endi maneh wa zawajat nafsa min rajulin nasiyatni wa qala lan ngandika sapa sabit ya fata wong lanang akhbirni awe kabar sira ing ingsun an maudi walidatika saking panggonan embok kira saking panggonan ibu nira fa akhbaru mangka sebabe awe kabar sapa ingsun angka saking sira wa an halikalan saking tingkah ira faqala mangka matur sapa syab ya imamal muslimin pimpinane wong Islam hiya utawi walidati iku fi mahalli kadza ing dalam kampung kuan wa fi dari kadzalan ing dalam blok kuan fa akhbirha mangka kaula aturi ngabaraken tuan ha ing walidati fa illam tusaddika mangka lamun ora nyedekaaken sapa walidati ing sira faqul mangka jawab mangka lamun ora beneraken sapa walidati ing sira faqul mangka ngucap sapa sira la maring walidati inna fi jaibika temen setuna ing dalem kantong jaibiki ing dalem kantong irawadon mi'ata mithqalin ana 100 miskal dadine isim inna muakhar min fiddatin saking selaka miratin kang dadi warisan min abihi saking bapane syab wa wa utai mi'a iku haqquhu haqqi syab tusaddiq koka awe sedekah beneraken tusaddika maka bakal beneraken sapa walidati ing sira bihadi kelawan iki cerita wal alamati lan iki tanda-tanda walamma ata mangka semangsane teka sapa sahabat Sabit wa talabalan gulati sapa sahabat Sabit walidatihi ing wong tua wadone syab fa wajada mangka nemu sapa Sabit ing walidatihi fa akhbaroha mangka nyeritaaken sapa sahabat Sabit ing walidatihi an waladia saking anak lanange walidatihi wanil masaqil lan piro-piro miskol allati kang fi jaibia kang tetep ing dalem kantonge walidati faghusya mangka semaput mangka klenger sapa alal mar'ati ing atase wong wadon falamma apakot mangka semangsane wis waras sapa mar'ah salamat mangka masrahaken
sapa mar'a mi'ata misqalin ing 100 misqal ila yadi Sabitil Bannani maring tangane sahabat Sabit Al-Bannan. Wa qalat lan matur sapa imro'ah wakaltuka makilaken sapa ingsun ing sira anta tasaddaqa ing nyenta sedekah sapa sira bihadid darahimi kelawan iki pira-pira dirham li ajlibni karena arai anak ingsun al-gharibi kang umbara. Fa akhadha mangkan jokot ha ing dirham mithqal mi'ata mithqal ndi mau sapa Sabitun sahabat Sabit wa tasaddaqa lan nyedekaken sapa sahabat Sabit li ajli karena arai ibnu. Falamma karat mangkas mangsane tetemu apa Lailatul Jum'ati bengi Jum'ah wa dhahabalan lunga sapa Sabitul Bannan sahabat Sabit Al-Bannan li ziaratil ikhwan maring ziarah ing dulure. Fana Isa mangka ngantuk sapa sahabat Sabit waro'a mangka ngimpi sapa sahabat Sabit kama ro'a kama kaya barang kama ro'a kaya oleh ngimpi sapa sahabat Sabit al-awwali kang awal. Wasyabu utai bocah nom iku bi ahsani thiyabi kelawan bagus kelambine basyasyatan hale sumringah basyasatal wajih hale sumringah praupane wa masruril qalbi lan bungah atine. Faqala mangka ngandika sapa sobat Sabit ya imamal muslimin faqala mangka ngucap sapa syab ya imamal muslimin pimpinane wong Islam rahimaka muga-muga nambahi rahmat ing panjenengan sapa Allah Gusti Allah kama rahimtani kaya oleh melas sira ing ingsun. Fabana mangka pertela apa annauma temesune walidani ku yu'dhiyani nglarani iku yu'dhiyani den laraaken sapa walidan fil kuburi ing dalam kuburan indal isaati nalikane dialaaken wayaf rohani lan bunga-bunga karone indal ihsani nalikane den gawe den nalikane dibagusi. Hadis ini menunjukkan bahwasanya amalnya anak keturunan manusia yang ada di dunia itu akan diperlihatkan oleh orang tuanya yang meninggal dunia. Jadi jangan kita senang-senang setelah ditinggal oleh orang tua mendapatkan warisan. Orang tua itu akan semacam melihat ada semacam audio di hadapannya. Apa yang dilakukan oleh anaknya di dunia itu dilihat semuanya oleh orang tuanya. Orang tuanya yang ada di dalam kubur apabila melihat anak-anaknya setelah ditinggal wafat akur, rukun, berbuat baik, maka orang tua yang ada di dalam kubur semuanya akan memuji kepada Allah. Fa idza wajadu khairan fahamidullah. Andai kata anak-anaknya yang ditinggal ini rukun, berbuat baik, meningkatkan amal salehnya, maka orang tua yang ada di dalam alam kubur itu selalu mengatakan alhamdulillah, alhamdulillah anak setelah ditinggal mati oleh saya. Alhamdulillah ibadahnya rajin, tidak lupa kepada kedua orang tua, selalu mendoakan, begitu. Tapi apabila sebaliknya, begitu orang tuanya meninggal dunia, anak-anaknya di sini berantem karena warisan, jauh dengan agama,
maka orang tua yang ada di dalam kuburan itu sama merasakan sakit. Maka fala yalumanna illa nafsah, maka orang yang ada di dalam kubur itu tidak akan memarahi siapa-siapa, kecuali akan selalu merintih, menyesali perbuatan dirinya. Ya Allah, kenapa ya Allah saya punya keturunan ditinggal mati kok bisa begini? Bukannya dia itu ditinggal wafat oleh saya akan menjadi orang yang mandiri, malah dengan keluarganya berantem, dengan saudaranya berantem, rebutan harta warisan, sehingga yang satu tidak mau silaturahmi kepada yang lainnya. Begitu pula ibadahnya makin jauh karena setelah ditinggal oleh orang tuanya. Maka orang tua itu akan menyesali dirinya. Masya Allah, kok anak bisa kayak konon. Berkaitan dengan hadis ini, suatu ketika sahabat Sabit Al-Bannan itu adalah salah satu sahabat yang rajin silaturahmi, yang rajin ziarah kubur. Kalau Kamis malam Jumat dia itu datang ke kuburan, munajat setiap malam. Satu malam suntuk itu ada di dalam kuburan mendoakan orang tuanya. Suatu ketika sahabat Sabit Al-Bannan ini kedatangan suatu kebiasaan manusia, yakni kantuk. Lagi munajat ning kuburan ngantuk. Tiba-tiba sahabat Sabit Al-Bannan ini melihat seluruh orang yang ada di kuburan yang dihadapi oleh sahabat Sabit Al-Bannan itu keluar semuanya, bajunya bagus-bagus, mendatangi suatu tempat yang ada makanannya yang enak, dengan wajah sumringah, semuanya bercanda gurau, senang sekali. Tiba-tiba sahabat Sabit Al-Bannan melihat seorang pemuda yang bajunya jelek, rambutnya tidak terurai rapi, wajahnya susah. Akhirnya sahabat Sabit Al-Bannan bertanya, "Wahai pemuda, saya lihat ahli kubur semuanya itu bersenang-senang, bajunya bagus, wajahnya sumringah, tidak kelihatan rasa prihatin. Kenapa engkau sebaliknya?" Akhirnya pemuda ini menceritakan, "Ya Imam al-Muslimin, Sabit Al-Bannan, begini ceritanya. Suatu ketika saya itu berangkat haji. Tiba-tiba dalam perjalanan saya berangkat dengan ibu saya. Begitu di tengah-tengah perjalanan, saya ditentukan oleh Allah tidak sampai ke Mekah, meninggal dunia di tengah jalan. Akhirnya ibu saya mempunyai keputusan, udah dikubur di tempat ini. Jadi saya dikubur di tempat ini sewaktu saya meninggal dunia. Pada waktu saya meninggal dunia, saya tuh dapat warisan dari ayah saya, jumlah 100 dirham yang ada diikat di dalam kantongan. Itu dipegang oleh ibu saya. Kemudian ibu saya menikah lagi dengan lelaki lain, tapi tidak ada yang pernah ziarah ke tempat saya, tidak pernah ada yang kirim doa ke tempat saya, seolah-olah saya ini dilupakan oleh keluarga. Maka beginilah kejadiannya. Orang di kuburan yang tidak ada yang mendoakan, tidak ada yang pada ziarah kubur seperti saya ini. Bajunya kusut, rambutnya tidak terurai, wajahnya wajah susah.
Kemudian sahabat Sabit Al-Bannan bangun. Sebelum bangun bertanya, kalau begitu bolehkah saya minta nama, alamat, dan di mana keberadaan orang tua perempuan kamu? Akhirnya disampaikan, nama orang tua saya, ibu saya ini sekarang berada di desa itu dengan suami yang baru. Ini alamatnya sahabat Sabit Al-Bannan. Kemudian sahabat Sabit Al-Bannan pada waktu itu malam Jum'ah, pagi Jumat setelah sholat Jumat berangkat mencari ibunya pemuda ini. Di mana keberadaannya? Akhirnya ketemu. Setelah ketemu diceritakan seperti itu, ibu, saya pengen tahu ceritanya ibu bisa bertempat di tempat ini. Diceritakan oleh ibunya, saya ini sebenarnya bukan asli penduduk ini, namun saya dari negara itu berangkat menunaikan ibadah haji dengan anak laki-laki saya. Karena saya sudah ditinggal wafat oleh suami saya, jadi berangkat itu dengan anak laki saya berjalan. Tiba-tiba di tengah jalan anak laki-laki saya itu kena penyakit sehingga mengakibatkan meninggal dunia dalam satu tempat. Akhirnya saya kuburkan. Kemudian ya sampai sekarang karena putus, saya lupa dengan kuburannya, tidak ada yang mendoakan, tidak ada yang menziarahi. Kemudian Sabit Al-Bannan menceritakan, ibu, mohon maaf ya bu, saya mimpi ketemu dengan anak ibu, di sana susah sekali, tidak ada yang kirim doa, seolah-olah dilupakan semuanya. Namun ada pesan bu dari anak ibu. Katanya anak ibu mendapatkan warisan dari bapaknya sebanyak 100 dirham. Maka 100 dirham itu diperintahkan untuk disedekahkan, di mana pahalanya untuk anak muda itu. Baiklah kalau begitu, uang ini saya sampaikan, nanti sedekahkan ya sahabat Sabit Al-Bannan. Diterimalah 100 dirham itu, kemudian disedekahkan. Suatu ketika Jum'ah, malam Jum'ah lagi, sahabat Sabit Al-Bannan berangkat ke ziarah ke kuburan itu. Malamnya mimpi ketemu dengan pemuda itu dalam keadaan semringah, makanan dengan beberapa makanan yang komplit, bajunya baru. Berarti ini dari cerita ini menandakan bahwasanya barang siapa yang ditinggal oleh orang tuanya kemudian dia itu makin baik perilakunya, tidak lupa mendoakan kedua orang tuanya yang sudah almarhum, maka orang tua yang ada di dalam alam kubur itu merasa senang dan bahagia. Tentunya kalau senang dan berbahagia, mendoakan yang masih hidup, ya Allah, anakku sangat baik sekali, tidak henti-hentinya kirim Fatihah, tidak henti-hentinya ziarah, maka dari itu ya Allah, mudahkan segala urusan dunianya dan mudahkan urusan akhiratnya. Orang tua yang ada di dalam kubur seperti itu. Tetapi kalau anaknya tidak pernah datang, kemudian tidak pernah mendoakan, maka orang tua itu akan menangis. Ya Allah, belenak temen kita ku sengawit ning dunia, dua anak, kita usaha siang malam ingin membahagiakan anak-anak kita. Setelah saya meninggal dunia, mereka mewarisi harta benda saya, tetapi setelah saya meninggal dunia tidak ada yang ingat kepada saya. Inilah kewajiban seorang anak. Rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma arham liwalidina. Ya Allah, rahmati kedua orang tua kita. Ya Allah, ampuni dosa kedua orang tua kita. Ya Allah, jadikan kuburannya itu adalah tanaman dari tanaman sorga. Ya Allah, jangan engkau jadikan kuburannya tempat siksa dan jurang dari api neraka. Itulah kewajiban seorang anak terhadap orang tua yang meninggal dunia. Dari hadis yang lain dinyatakan bahwasanya bagaimanakah saya berbuat baik kepada orang tua yang sudah meninggal dunia? Satu,
sedekahkan harta benda kalian di mana pahalanya dikirimkan kepada kedua orang tua. Itu bisa. Ada pembangunan masjid, datang ke panitia, Pak, saya sedekah ikut membangun masjid, tapi pahalanya sampaikan ke orang tua saya nama ini. Sampai sama saja. Inilah wa idza wajadu khairan fahamidullah. Andai kata orang tua yang ada di dalam kuburan itu mendapati anak-anaknya berbuat baik, maka selalu mengatakan alhamdulillah, alhamdulillah, anak barang tempe ditinggal mati ning kita bagus kabeh, ndonga kena salatnya makin bener. Karena hakikatnya orang tua meninggal dunia agar anaknya itu menjadi mandiri, tidak bergantung kepada kedua orang tua. Jadi bagi kalian jangan lupa, begitu pulang sampai di rumah datangi kuburan orang tua, datangi kuburan kakek kita, ya, datangi di sana, doakan, mintalah kepada Allah agar supaya kita ini menjadi anak yang saleh, anak yang selalu mendoakan kedua orang tua kita, baik yang masih hidup dan yang sudah meninggal dunia. Itu hadis ini menceritakan tentang hal itu. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumin fid dharain amin. Al-hadis sadis asyara utai hadis kang nomor 16 an aliin saing sahabat Ali karramallahu wajah, an Ali bin Abi Thalib karramallahu wajah, annahu teman sunah sahabat Ali ku kolangan dika sahabat Ali, kolangan dika sapa Rasulullah kanjeng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Man utai sapa yang kukoro amaca sapa man qul huwallahu ahad ing qul huwallahu ahad ila akhiriyatu maka maring akhire qul huwallahu ahad ba'da salatil fajri ing dalam sawise salat subuh oleh maca asra marratin kelawan 10 ambalan lam yasil mangka ora tumeka ilahi maring ahad apa dan bundosa bidzalikal yaumi ing dalam mengkono-mengkono dina wa in jahada senajan nemen-nemen ning goda apa syaitanu syaitan wa ya utai surat al-ikhlas wa ya utai kul wallahu ahad iku suratun surat makiyatun kang bangsa Mekah turune wa ya utawi kul wallahu ahad iku arba'u ayatin papat piro-piro ayate wa hamsata asyaratan 15 apane kalimatan kalimae wa sab'ata wa arba'una lan 47 apane harfan hurufe wan Ubay ibn Ka'ab lan diceritakan saking Ubay ibnu Ka'ab radhiyallahu taala anhu anin nabi saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man kolangan dika sapa kanjeng Nabi man utai sapa iku qira'a maca sapa man surat al-ikhlas ing surat al-ikhlas marratan wahidatan kelan ambal sepisan u'tiya mangka dan wai dan paringi sapa man minal ajri saking ganjaran kamatali ajri mi'ati syahidin kaya padane ganjarane wong 100 mati syahid. Wan Anas bin Malik lan diceritakan saking sahabat Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu qala ngandika sapa sahabat Anas qala ngandika sapa Rasulullah kanjeng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam man utai sapa yang kukoro amaca sapa man kul wallahu ahad ing akul wallahu ahad marrotan kelawan saambalan wahidatan kang sepisan fakaan nama mangka kaya temen maca fakaan nama koro amangka kaya temen maca sapa man sulutsal qur'ani ing sepertelone Qur'an
wa man utai sapa wang ku qara'aha maca sapa man ing surat al-ikhlas marrataini kelawan rong ambalan fakaan nama qara'a mangka kaya teman maca sapa man sulusayil qur'ani ing 2/3 Quran wa man utai sapa wong iku qara'a maca sapa man ing surat ikhlas salasa marratin kelawan telung ambalan fakaan nama qara'a mangka kaya teman maca sapa man al-qur'ana ing Quran kullahu iya sakabehane Quran wa man utai sapa iku qara'a maca sapa man ing surat ikhlas 11 ing 11 apane marrotan ambalane bana mangka bangun sapa Allah Gusti Allah taala khale temen malur Allah lau kena araiman baitan ing fil jannati ing dalam swarga min yakutatin saking inten hamra akang abang wa kana lan ana apa sababun nuzuli sebabe temurune surat ikhlas apa sababun nuzuli hadis surati sebabe temurune iki surat kala ngandika sapa Ubay bin Ka'ab sahabat Ubay bin Ka'ab wa Jabir ibnu Abdullah lan sahabat Jabir ibnu Abdullah wa Abul Aliyah lan Abul Aliyah wa Syu'bi lan Syu'bi wa Ikrimah radhiyallahu ta'ala anhum ajma'ina halas kabane ijtama'a kumpul sapa kufaru Makkah wong kafir Makkah wa khale utai kufar Makkah iku Amir ibnu Tufail wa Zaid bin Qais lan Zaid ibnu Qais wa ghairuhum lan liyane Tufail hadaru pada teka sapa Amir ila akhirih wa qalu lan pada ngucap sapa Amir ya Muhammad Nabi Muhammad siflana sip nyipatana siralana maring kita robbaka ing pangeran ira aminu maka amin zahab amin kanan amin zabin anata digawe saking mas au fiddatin atas selaka aw hadidin atawa digawe saking besi aw nuhasin atawa digawe saking tembaga fa inna aliyatana mangka temene pira-pira pangeran kita iku minadil asya sangi iki perkara wa qala lan ngendika sapa nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana utai ingsun iku Rasulullah utusane Allah innallaha tamsuna Gusti Allah kala yushbihu orang nyerupaken sapa Allah syai'an ing suwiji-wiji wala aqululan orang ngandika lau maring Allah wala aqululan orang ngandika sapa ingsun lau maring Allah syai'an ing suwiji-wiji min tilqa nafsi saking ara-ara awak ingsun fa anzala mangka nurunaken sapa Allah Gusti Allah di surat iki surat wa qala lan ngandika sapa Allah qul dawa salira Muhammad wa utai Allah iku ahadu iku qul ngandika salira Muhammad wa utai kelakuan iku Allah Gusti Allah ahadun kang suwiji sampai pragate ayat Allah utai Gusti Allah ku as-samadu ora den apa ku ora den butuhi makhluk lam yalid ora den lahiraken sapa Nabi Muhammad walam yulad lan ora lam yalid orang lahiraken walam yulad lan ora den lahiraken niku ya. Qala Ibnu Abbas radhiyallahu taala numa as-samadu telapal samadi kualladzi kang la jaupa kang ora nana weteng iku maujud lau kadue Allah wala yakululan ora dahar sapa Allah wala yashrabulan orang nginung sapa Allah
walau kana senajan ana sapa Allah niku mujawwiban duweni weteng lahtaja mangka yakti hajat sapa Allah ila syai'in maring suwiji-wiji wa ta'ala Allah iku la yahtaju ora butuh sapa Allah ila syai'in maring suwiji-wiji bal kullul khalaik balik seutai sakabehne pira-pira makhluk iku muhtajuna pada butuh kabeh ilahi maring Gusti Allah. Hadis kang nomor 16 saking sahabat Ali ibnu Abi Thalib. Jare Kanjeng Nabi sapa bae wong kang maca kul huwallahu ahad. Arane surate aran surat Al Ikhlas ya. Sapa wong kang maca surat Al Ikhlas konon nggih sawise salat subuh ping 10 ambalan maka ning dina kuwen Allah jaga wong iku beli bakal nglakoni maksiat. Jadi siapa wong dina kun beli pengen maksiat tas sembahyang subuh aja kari maca surat Al Ikhlas ping 10. Jadi Kanjeng Nabi ini sapa baenta sembahyang subuh maca surat Al-Ikhlas ping 10 maka ning dina kuwen Allah taala jaga wong iku beli bakal nglakoni maksiat. Masya Allah nggih. Syaratnya diwacanen ta sembahyang subuh. Walaupun setan berusaha menggoda terhadap orang itu tidak akan bisa untuk membawa orang ini melakukan kemaksiatan. Katen nggih. Karena surat Al-Ikhlas niku surat kang diturunaken ning Mekah. Ayatnya ana papat, kalimah ana 15, hurufnya ana 47. Niku arane surat Al-Ikhlas. Surat Al-Ikhlas. Jare wong kampung makulhu. Ana wong takon belajar sembayang hajat. Bayang hajat rakaat pertama maca surat Al-Ikhlas ya Buya akeh ping 40. Ulah beli hafal je surat Ikhlas. Apale apa mak? Kulhu. Ya kulhu karo surat Ikhlas ku tunggal putu yang anan iya. Masya Allah. Wong zaman bengen wuruwe kulhu beli wuru surat Al-Ikhlas. Nah niku. Ya. Kemudian qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapa wong kang maca surat Al-Ikhlas sepisan maka kaya-kaya wong iku wis maca Al-Qur'an sepertelon. Sapa wong kang maca surat Al-Ikhlas pindo maka kaya-kaya wong iku maca Al-Qur'an 2/3. Sapa wong kang maca surat Al-Ikhlas ping 3 maka kaya-kaya wong iku maca Quran sekabehane. Ku kaya ceritane Siti Aisyah arepan turu wis angob kebas-kebas arepan geleleng ditangke kena ning Kanjeng Nabi. Ya Umairah la tanami. Wahai Siti Aisyah, janganlah kamu tidur qabla an takhtimal Quran, sebelum engkau mengkhatamkan Al-Quran. Siti Aisyah kaget beli kejagan mata wis ngantuk jakon maca Quran khatam. Jadi matur karo Kanjeng Nabi, kaifa nakhtimul Quran ya Rasulullah wa ainani nu'as. Kepriyen kula arep maca Al-Quran Kanjeng Nabi mata kula wis ngantuk kaya kenen, barang wong bakal wis ngantuk wangel. Ya, jegluk maning ora jegluk. Ya. Mata kula wis ngantuk Kanjeng Nabi kon khataman Al-Quran. Ya beli bisa Kanjeng Nabi. Tadi Kanjeng Nabi ngandikaken
Siti Aisyah bakar panturu maca surat Al-Ikhlas ping 3 maka pada ganjarane karo ngatamaken Al-Qur'an ay kononnya. Tadi bakar panturu ajak lalen maca surat Al-Ikhlas akeh ping 3 katen. Qala Ibnu Abbas wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa karimina dukhrina maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala sahabi rasul ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida ya rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Rabbi shrah sudurana ya Allah wa yassir umurana wa halul 'uqdatam min alsinatina yafqahu qawlina. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul huzna idza syi'ta sahla. Sahil 'alaina ya Allah li hifdzil Qur'ani wa fahmi waj'al ilmana ilman nafi'ah warzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.